Lu jeneng duwe anak telu ae kok ora ono sing meneh. Monggo nek maksud ngopeni awake dhewe yo ket kaki. Nanti wis padha pikir. Ngono wong tuwa lara kok yo mentolo-mentolane. Ora ono sing ngerti bapak. Sampean ora usah mikir anake sampean kan. Ora ono sing goleke tombo bendang aku iso mangan. Ora digoleki tombo anakku wis tak golekno tombo aku kok Pak Nik. Mula sampean iki mari kanggo aku. Ora usah mikir anake sampean. Anak telurano sing kemati yo wis Pak Nik, dikoe sampean waras. Kendor ora kaya kendor. Roke ora kaya roke. Mobil ora kaya mobil. Jeneng anak mongso dikeke. Arep wong tuwa. Ngono wong tuwa lara kaya ora ono sing padha ngerti. Ora ono sing mati. Goleke tombo apa goleke jamu. Golekno tombo, golekno Pak Nik. Aku kencananan aku metona yo ora pamit wong tuwa. Yen ta sampeyan mikir anake sampeyan terus, ora waras malatan saya lara. Kula rasa dipikir Pak. Rasane awak iki yo Lho urung mati. Tak kira wis mati. Mati piye to iki? Lah aku tiwas pesen kebo. Arep kok apa? Nggo bancaan bapak. kuwake aneh. Wong tuwa kok balik pati. Menek kualat ya, Dok. Ora ana wong anak kualat karo wong tuwa. Paling wong tuwa sing kualat karo anak. Nyatane wong tuwa sik sing mati. Ya ngono kok, Pak Nik. Ndok. Nyapa? Kowe iki jeneng anak kok malah ngalah patine wong tuwa kok banget. Lah sing banget ya sampean. Loro kok kerasan. Iya to, Pak Nik. Ya kudune iki ana wong tuwa lara iki kowe ya gelem budidaya goleke tombo. Golekno tombo apa? Loro merah pernah kok. Ora pernah. Ora pernah piye. Ana dek loro jantung kok dipilisi iki tumpuk ta ora? Sirahe panem iki ya ngelu ya, Dok ya. Sirahe Lah. dipitu kok ngono. Nek sirahe ngelu iku ora usah nganggo sirah genti. Sirah kok kon Ya iki ya, Pak apa? Nik. Iku lho, Pak Dar duwe sirah pitik. Kunti sirah pitik gak macem. Kurang ajar. Ento kowe iki anak wis ora bener. Udut, Pak. Udut. Lara kok mbok menehi udut iki apa? Awake wis penak kok Ben durung, seger. Pak. Alah, lele. Penak piye kok ora golekno tombo kok. Awake kenawan iki krasa panas banget. Dadi Anak anak bengi krasa atis. Wis suwe. Nek bengi ya atis nek awan panas. Ana tumuk nek bengi panas iki ora ana. Dilo iki lek karasane awakku, Dok. Piye? Sirahku iki senep banget. Wetengku iki rasa ngelupi. Pak kowe roh Pak Parjo. Iya, Guri omah bakul pentol. ngerti. Angger omongan bolak-balik iki wis nyandak, Pak. Nandak piye? Yo nyandak wayahe mati. Jengene sirah iku ora senep. Sirah iku ngelu. Peteng sing senep. Wale yo, Dok. Kualik. sampean ku ya ngono, ngomong ora bener kabeh. Awake sampean iki wis lara, Cantol. ora usah guyon. Kowe ya ngono, Kang. Nek karo bapak iki nek ngomong sing halus aja mbok sentak. Mundak bapak engko awake tansaya ngedrop. Dia ngedrop dan buang kok malah genah. Jajan. Seneng nek bapak mati.
Mulane kowe nek mati mbok tak peke. Oh, anak sambar gelap kowe. Lah kene. Lah wis mbok iki sing ngopeni kowe kok arep kok rabi. Lah timbang dirabi wong. Jadi kowe iki ngawapatiku. Lah aku wis mati, mbokmu arep mbok demeni dhewe ya. Lah kene ben ora ana benda ilang. Walah kowe. Wong kok iso. Lho kowe sing kualat aku. Mulane lara terus ae. Sampean tak gawakno omben-omben bendang mari. Mergo kon ya le. Tak golekno iki mang mergo aku ki mumet ngrasakno sampean lara kok ora mari-mari. Lho beneh. Najan sing nom. Diombe sik. Ya. Mati ora kaya kowe. Mati ora kaya kowe ndok. Kowe njaluk omben-omben. Ora kaya kowe. Tak golekno omben-omben. Wong tuwa kok malah beneh sing nom ya mbokmu. Pakne, wis tak diombe. Iki lho, omben-omben kowe roh kondi Kondi. uyah banyune desupar. Ajar. Karo bapake iki nek golekno tombo sing tenan. Iya kok ape Ayo Pak, diombe, tak ombeno Pak. Ombekno to le. Ora kaya kowe iku. Ya. Bapak lara ora budidaya golekno tombo. Kowe sing beneh ya le. sombe Pak. Ngene iki benang mari ngono lho, Kang. Kowe karo aku ora susah. Lah ki wis tak golekno omben-omben ora kanggo. Lah wong omben-omben karo isine beda nek iki. Iki wis kok nggone wong Ya tuwa. Ken, bapak iki selaket to. Lah iya kok iso benang mari ngono lho. Saya Waduh. tak ngembekno. Gorane bapak iki wis asap to le. Sapa ngerti bar tau benang. Asmane. Gagah iki tenan. Iki ana rapale, Kang. Rapale yo. Iki pesene wong tuwa kok sadurunge mbok ombekno bapakmu. Dongane wacanen ya Kim. Ya Mbah aku ya ngono. Sik Pak. Rapale ya le. Banyu iki kok sampean ombe nek wis tak wacana rapal ya Pak. Ya. Pak Bendang Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Het entele het. Anak sapi. Jenenge pedet. Lah kok mbok bedhek kowe. Lah anak sapi lah pedet apa? Ya wis suwe nek anak sapi ku pedhet ning macane iki ngono. Peso cilik tipis. Jenenge silet. Ya aja bedhek apa iki donga. Terae dongane yo ngono akeh. Esuk-esuk weteng loro iku jenenge. Mencret. Ya ana donga kok mencret ta. Dongane ngene lho. Het sentale het cekerias geber-geber. Iku donga apa? Iku donga sirah sing jeber. Ngono. Cepat cepu pinjal kemana asu. Sing ngombe bakal cukup. Loh, Kaya asli. padano bapak iki. Aku Ojek iki karo dhewe. Semprong balong buntu alu. Wes Pak, sithik ae Pak. Rawan ampun. Semari ya Pak Nen. iki sing urung ketok kok. Sam. Ambune kok ngene. Apa? Ambune apa, Kak? Arak. Arak to Pak Nen. Enak apa ora Pak mau? Iki mau jamu apa to le? Kok sepet-sepet pae. Arah tuban. Kok beto. Iki mang jamu uyah bajing. Wong loro kok malah ngombe arak. Nang mari ya Pak, nang mari. Mari ya Pak Nen. Rasa tangisi. Sedih ya le nang bapakmu ora mari-mari. Alah nek mbok tangisi melake ra umum. Dan Betul le. ole rokin. Piye Pak? Meh iki. Omah iki. Memek. Ya iki. Ini ya. Kakangmu moga ana ngerti. Jarene golek tombo. Ayo golek tombo kok nganti pirang-pirang dina. Tombo ning Jawa wis ora mandi jare Pak. Terus golek ning Golek ning Cina. Lunga ning gone Taiwan golek tombo
engko pas teko omah kowe wis gak ono. Kowe iki lambemu. Ngawur. Ono wong loro kok malah ngene. Kowe gak roh perkarane bapak loro. Apa? Kakean mikir seketer. Aja kok pikir Sirahe lho. Kalau Pak, Mari. Bayangane jare dor ana ula ndor. Ana ula ndor. Tak kek jek. Bapak napa? Walah. Bapak. Ape loro? Wis lara. Wis lara. Apa ape lara? Wong Wis pirang-pirang. lara, wis lara. Loro jarine. Kene raja tegak kale. Wong tamu iki ngeyel. Heh. Golek bapakmu kok ora. Aja linggih kono katokku kecantol suwek neh. Ana apa, Pak? Ayo ngrasakne awakku kuwi krasa lemes banget ora duwe dosa. Biyen iki wis tak omongi lho. Rabiku sing lumprah, aja rabi nom. Ngemengno, blak sirahe mumet. Mbok ijek mingis-mingis, dekne wis ruyuk-ruyuk. Karek mau diare. Ngono kuwi. Ngeyel kowe rabi nom. rai bener Kang Sendoro. Lah iya, Iki kowe. Kowe napa rabi nom gayam. Bojo digawa wong ya wis, gak usah rabi. Malah rabi neh. Yen ngommu digawa wong sing ngopeni aku ki sapa? Oh, lah. Wong kowe yo ora beneh karo wong tuwa. Sok nek iki nek diomongi wong aja rabi nom. Kowe roh kedadiane nek rabi nom. Mulane ngelu siram mumet ah. Wong Kang. Lah sing bolokno bapak sing mbok glandang kok Kang Mogol. ben ora ngaling-alingi olehku ngamuk. Ben ora ngaling-alingi Kang. Pancen bener kok. Tuwek rabi nom. Pikiran iki dinggo. Nek wis kelakon kowe rabi nom ini iki terus piye? Ya le. Kandhanane angel. Ora kleru kan. Mulane gojo rabi nom. Oleh Bapakmu ki bapak napa malah? Meneng ae aku tak omong. ya. Mulane somben ku nek wis tuwek iki aja rabi nom. Iki lho sing ngomong. Iki lho ngomong. Mulane tuwek rabi nom. Butuh kemeng wae. Hop. Lah, mbok ijek segere ngene. Kok malah Wadanane angel. Aku rabi simbokmu umurku iki wis 55. 55 apa? Simbokmu isih umur 21 tahun. 21 tahun. Kacek pirang tahun? 30 tahun. Ngeyel nek diomong. Kandhane ngeyel. Mulane lho Kang yo. Iya. Kakek setilah rabi nom iku apa marahe? Omongi. Meneng tak omongane. Omongi. Ya muga-muga anakku rane sing neru ya le. Kowe aja rabi nom dong. Kowe ya kaya bapak. Bapak wis ora pati kuat simbokmu ngengkel ae. Ora, Pak, aku tak jajal takok sik. Iya. Larah-larahe piye? Sampean wis semene mbokku ijeh nom. Iku mau-maune simbok sing biyen ki ning ndi, Pak? Bojone dikondol wong. Bapak iki bojone dikondol wong. Meneng sapa ora? Aku melok panas e. Oh iki menengo Kang Mogol ben ngomong. Ngomong Kang. Lah iya, ceritane piye lah, Pak? Iya, dong. Ceritane digondol kancane. Iya. Ben bapak sing ngomong kok iso. Bapak loro guys. Iya, iki ngene lho le ceritane. Heeh. Bapak rabi sepisanan. Trematane yo. Iya, bocahe ya ayu sing tak rabi. Ya. Mbokmu. Terus Lah aku iki lak yo duwe kanca. Yo kanca lanang, kanca nyambut gawe. Yo tak kira iki yen wonge iki apik. kancane sampean sing nyambut gawe mau. Iya.
Anggepane sampean wong Ya apik. rumangsaku ki wong iki apik. Lah terus Dene. Ayo ora ngira simbokmu kae tak tinggal nyambut gawe merantau. Yo bareng aku mulai merantau. Jebul kok simbokmu ki digawa minggat karo kancane bapak. kancane sampean ki mentala nggawa lunga. Gawa lunga. Bojone sampean. Alah trai nek bojomu ora setelen yo ora ngarah. Trai bojomu setelen kok. Mulane ngantek digawa wong. Kowe iki ra tau wong bolak-balik ah. Padahal yo runtang-runtung bendina. Lho kok iso digawa wong iku piye? Kaya mentala-mentala. Banten! Wong kajanane angel. Koyo bapak iku trai. Muga-muga kowe besok ora ana bapak. Ora nurun piye wis. Wis. Kowe iki kanca Wes. Sing wes apa? Wis saiki ngene. Sing dhisik ya ben digondol kancane. Saiki kowe ndang mati iki tak gondol. Kurang ajar. Ana anak kok arep mentolo mangan mboke dhewe. Karo Mendian bapak iki umure wis tuwa, simbok ketok ijeh kinyis-kinyis. Nek jenenge anak iki ora entuk mangan wong tuane dhewe. Kandhani le, kandhani. Kakangmu sedar kandhani. dosa. Sing oleh mangan iku anake sing terakhir. Padha ae. Padha ae. Paling ya ora entes dias. Ora ngono. Ngene padha Darmono karo dulur wedok Aris lho. Jaluk lakon kok ngene. Sing njaluk wahyu. Wahyu ya kebangetan. Ora ngono, Pak. kaya aku ki dipijeti to. Ora sik. Perkara pijet ki gampang. Wis meneng ae. Nek pancen duweni lakon kaya ngono ku ya ora usah dipikir, Pak. Lah, Mundak malah dadekno lorone awakmu. nah ngono. Lah kok terus delalan tok bojo iki ki lara-larae piye, Pak? Ayo mergo iki. Pas main ning tetan. Mending opo? Tak omongane wong iki gerah. Pas main ning etan, Sik. Lah kok pas main nang etan dene rak duwe ketoprak. Main ning pancuran sale kono lho. Iya le. Lho terus kenal mbok. Lho kok terus dadi? Mergo ngene lho le. Piye, Pak? Yen bapak isih sugih ki lak juragan toprak. Nah, bener. Juragan ketoprak. Nurun kowe. Lah nalika main ning desa Pancuran. pancuran. Sale yo, Pak. Terus Adekku ki kurang siji. kurang siji, Terus aku golek seret. seret Bocah sale. sale. Pancuran sale. Pancuran sale. Terus piye, Pak? Bareng aku ngerti rupane ayu. Yo, Arane bojoku sing tuwa iki gladra. Gowo minggat kancaku. iya. Ayo dheweke tak tembung. Yo kowe tak pek bojo gelem. Ayo delalah kesane ngalah kok gelem. Yo gelem Hei. apane? Jare kawitane iku ngetermu ya. Simbok ditermu ya. Terus done guritan tak dungokno wonge. Lah ngene piye? Njaluk nomor WA. Lho kok dadi? Wah, aneh. Tuwek nang mlete kowe. Lah bapakmu sugih kok nek juragan ketoprak kok. Saiki melarat. Mergo biyen ya aku iso gake omah. Iya. Nuruti sapu barang. Tapi sing sakake simbok tukokno motor gak iso numpak motor. Oh alah. Kok nek numpak motor malah sibuk ilang neh. Sah, kejadian iki kok koyo peristiwaan ya. Aja nurun. Sing lakoni kesik-kesik. Aja nurun dasem ngono. Lah kene Kowe malah critakno lakonku. lakone pake. Lakone paham apa? Yo Pak. Pak, Kowe tak kandhani. ya wis anjen lakonku kaya ngono ya tak lakonane, Pak. Kowe jare urung dibojo kok lakonku. Lakone bapak. Lakone bapak. Iya wong kowe iki nek kene urung dibojo. Iya urung Kowe dibojo. dibojo. Bojo apa kok? Cek Joko. Joko. Aku Joko kok, Pak. Joko. Ngene. Neng kira-kira nek karo bojomu iki isih kuat ta ora?
Ayo, senajan glotak, blaku wis. Yo mung ngene lho, Gong. Aku roh iki simbok ngamuk. Perkara. Aja. Lah jebule pentile dimut karo untune entek. Aja. Kok jebule iki krumana aku terus ya? Lah aku nguwinceng gue kete piye boleh bapak ndek bojo nom. Kuwi rek jebule dak. Untune belakang. Nek bapak untune entek, cara mentil ijek ana maceme. Aku ki mbayangno siji. Upama sing mentil ngono sendor, sirahe gundul. Lho, ngono ku polahe piye ya? Yo nek aku malah gak macem lah yo. Mesti simbok mbayangno. Wis aku ngemi tuyul. Engko takon lunjur ngono. Kurang ajar. Wes, kene lho, Mbok. Pak. Iya. Dongakno ae bapak tetep sehat. Dongakno to, Le. Nggih. Aku ya njaluk ngapura, Pak. Dadi anak sing pol tuwa, aku urung iso nyenengno bapak. Wong iki mang aku lagi bar nyambut gawe dikabari adikku sendor jare bapak sakit. Ayo, Pak, tak gawa nang manggone rumah sakit yuk. Wis ora. Di rumah sakit mbok kon nggawa rono mbok nggo apa? Tak tambah. Lah rumah sakite wis loro kok malah mbok nambahno bapak. Gak malah nemen. Ora usah. Lah, lebokno ning bengkel, nek menawa sira iso dipermak. Nang rumah sakit piragate ora sithik. Aku duwe dhuwit apa? Yo yen bapak iso waras ora. Engko adol simbok Wong aku wong tuwa kok arep bodol. Ngene. Sak durunge bapak iki ninggalke kowe kabeh ya. Aja yo, Pak. Aja, Pak. Kowe tak wenehi ngerti lembarane sejarahe uripmu kabeh sudah telu. Yen kowe durung ngerti tak wenehi ngerti. Tenane kowe kabeh iki dudu anakku dhewe. Lho, Tok. Alah. Lah, aku wis grai to. Kowe Rocky aku bentuke gene sing padha karo iki ya. Lah, kuwi. Lah, nek aku rada mirip-mirip karo Simba. Kowe belas. Berarti aku ki ora anak kandunge sampean. Sehat to. Ketoprak kok ono berarti. Kowe malah tak pikir-pikir kaya Joko kami tuwa. Bahasane apa lho iki? Arti yen ngono. yen ngono sampean iki ora bapakku asli. Ayo mbok nek ngono. Malah sih mbok gawa mlaku iki arep gawa ning ndi? Kok malah bapakku golek simbok malah. Kandhane tak dungo. Kene le. Ceritane piye, Bu? Ceritane piye? Ceritane iki 20 tahun sing wis kelakon. Suwi men lek tanggapan lagi iki mangok 20 tahun. Kita nek ngapusing. Enak-enak iku ya ngono. Ibu-ibu ngono. Ya, Pak. Tak dungono ya, Pak. Wes dimone kok karo turune pangkone sih. Sedeng. Jarene nek ndungokno karo turu iku iso penak ngono lho, Pak. Yo ben cetha iki. Ya. Sedia. Wes piye, Pak? Nalika semono iki ana geger ning kraton Kepok Kencana. Kepok Kencana. Ya. Apa kencana iki melok karesidenan ndi, Pak? Melok karesidenan ndi? Takonmu. Karesidenan Sulang. Oh, kraton. Kraton. Ya, Pak. Lah ing kono kuwi tuwuh geger. Mergo saka tumindake Brandal. Sing aran ki Brandal Lokajaya. kok Lah. Lokajaya. Sukimin karo Eko iya lah. Ora. Lah sapa? Brandal kuwi sing gawe geger iki wong telu tak kandhani. Telu. Iya. Aku ya cah eling cah lali. Saka rumangsaku iki lho Sampar Geni. Iya. Wonge kejem banget. Wedhe dhuwur. Iya, Lah, gandeng jenenge. lagu. Kanjeng jenenge antarane aku Sendoro Kim, Pak. Lah, nalika geger kraton Kepok Kencana. Omah-omahe wong desa iki padha diobong kabeh. Walah kaya ngono. Wong wadon-wadon
iki wis do mlayu golek urip. Banjur ning kono ki aku nemu bayi. Gumun. Nemu bayi loro cacahe. Yo, Pak. Ya kowe sendor karo kowe Rokim. Dadi aku anak gedhek. Kok anak gedhe. Lah iku mang jare ana gedhek kobong. Ayo omah-omah. Omah. Kowe iki anake wong melarat bocah loro iku. Anake wong melarat temporat minjom jagat. Terus bapak kakekane. Ono anak melarat iku lho. Lah tuamu ki melarat. Ning kono kowe iki ditinggal. Ayo rayune kowe isih urip. Terus kowe tak gowo tak slametke. Oh, yo Pak. Lah aku, Pak. Bareng kaya ngono. Lek rong dina ya ngono meneh ana obong-obong. Lah ning kono kuwi ana wong loro tumekaning pati sing wadon ki malah kena panah. Ning bareng ndak filem. Sanjang penganggone iki pati biasa omah. Yen saka rumangsaku kuwi ya kalebu Punggawa praja. Ana ing praja kepuh kencana. Lah ning tengah-tengah iki ana bayi sing isih urip. Jur tak rengko tak gowo ora liya kowe, Go. Dadi tenane kowe iki wong tuamu ki wah wong tuwa sugih, legedu duwe derajat lampahan. Kabeh apa? Nek kowe kok digawe wong tuamu sugih. Nek aku kok melarat. Perkarane apa? Mergo wedine gak mbok bayari. Mesti iku. Iki aku ki cerita Tenan iku, Pak. Dadi ceritane niku ngoten. Yo. Dadi kowe iki tenane turune wong sugih, Go. Ya wis. Tak dongak-dongakne besok kowe ya iso urip sing sugih ya, Le. Ya pandongane bapak wae. Iya. Ora ketang aku saiki ngerti nek sampean ki ora wong tuaku tenanan. Terus aku ya ngerti nek adi-adiku ki ora adi tunggal wedel. Neng tresnaku karo Sendor karo Rokim ngluwehi tresna karo awakku dhewe. Kaya ngono. Aku yo matur nuwun karo sampean. Nadyan aku anake wong ora duwe, sampean wis gelem ngrengkuh aku nganti aku sakmene gedene, Bapak. Kaya ngono. Padha ae, Pak. Kowe piye, Le? Najan aku anake wong desa, Pak. Ya. Wis ngerti nek Kang Mogol sampean karo Simbok dudu anakku, dudu anakku. Dudu Simbokku ya dudu dulurku kandung. Ning tresnaku karo Simbok wis ngluwehi, Pak. Luwehi apa? Ngluwehi tresnane awakku dhewe nek karo wong loro iku aku mbok. Ora kenapa. Senengane kok munggur karo Simbok ae. Simbok cek medhu ngene bapak wis mengki-mengki. Mula ngene ya, Le. Piye, Pak? Mumpung bapak iki isih urip. Lho, Dadi sadurunge bapak ninggalke kowe kabeh bapak iki Bener, Pak. andum waris. Iya, Pak. Ora usah ndum waris, Pak. Gaya. Omahe gedhek do bolong lho. gayane andum waris. Iya, Le. Sing bodo apa? Omahe bosok kabeh ngene. Sing didum ngerti aku. Apa? Lem sing dipangan sodot iki lho. Welme keruwak. Nek Pak Ne. aku lak duwe gaman kok kae. Wis kampak kae. Cukup-cukup. Ini sentong kae tak jebule ya, Pak Ne ya. Pak, nek bunuh diri ora usah nganggo gaman. Langsung kendol-kendol kali, Pak. Sing arep bunuh diri iki sapa? Lah kok njaluk gaman Simbok? Ayo kuwi arep tak wariske salah siji anak. Go. Anake sapa ku, Pak Ne? Iki sing menang duweni kampak. Iku ora liya mung kowe, Le. Perkarane kampak ki biyen awor bayi aku iku, Pak. Mergo ya ana sandinge bayiku nalika semono aku nemu kowe. Dadi iki ayo wajibe kowe sing duwe ngono. Terus gua apa? Lho, biar aku mecal sirahe nderang-ndang.
Aja nyepele senajan Ngono iki kampak wujude wasiat, kampak, Le. iki kampak wasiat. Kanggone, Pak. Ayo kanggone yen kowe kapencok ing Pondoboyo ana apa wae iki bisa nyelametke kowe. Sak jalukku, Pak. Sak jalukmu apa wae bisa kelakon. Watone mlinge bapak. Aja pisan-pisan kampak iki ora saka tanganmu ya, Le. Matur nuwun, Pak, tak openane. Mbokne, Le Pak nih. aku ya mung titip karo anakmu terus-terusne rumah kono sing apik. Sampeyan Aku kok kaya-kaya wis ora kuat nyoba. Kok kaya ngono to Pak nih. Don, Don. karo bapak. Yo tak dongan-dongano ndek gagenan, Pak. Aku ora kuat. Alah, ape matek kok reko renang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Radio. Ya ro kemijo, Mbok. Pak, Bapak mati Le. sing kondo sapa? Gir. Gir, Bang. Bapak. Tak gune jajal. Kampak wasiat karo jajah. Nah, Sirahe ketok dadi asem-asem. kowe meneng kok. Wes sesuk prei iki ape terus mati. Kenaken. Ndang bat. Pak, jalukku kampak, bapakku urip neh. Bapak murid. Bapak murid Le. Bapak murid nih. Bapak murid nih Le. Bapak murid nih. Tak kenaken kowe, Pak. Trae. Lho iki jane piye to? Iki jane piye? Aku mau rumah saku wis numpak kereta. Bapak glogok jaran. Wong ngongkone dalang iki bapakku kon mati kok malah mbok uripno meneh. Ampuh tenan, Kang. Kandhani. Wong wose dalange aku kon Mati mati. kok malah mbok uripno iki doprake ra Apa berat. Lho, kae lho, kretane wis bapak aku le. Lho, Boleh, Mbak. Kae kretane. Boleh, Pane. Kae. Ono Ah. bapakmu mati nih. Mbak, Mbak. Carane nguripno nek iki mang kan wis gak mandi. Iya. Nyatane urip terus mati neh. Carane nguripno ngene lho, Mbak. Iki lho, uwenek sak kuwapok. Ruwemet ngono. Mesti jegeran-jegeran. Ben urip ya. Iya, ben urip. Ben aku ono sing ngeloni. Cocok, Mbak. Jane. Iya, Mbak. Pak nih. Ya. Aduh. Raiso mati. Raiso mati. Sa. Meneng. Ketoprak delogok jalan. Sayang apa mati ora oleh. Ora iso. Wis, Pak. Wong aku saiki ngerti nek bapak iki wis ora kuat kergawe. Mana nang mburi ya, Pak? Rana, Nang aja busaan lho. wis mati-matilah nek ning guru. Lho wis bar ada busaan. Piye, Pak? Aku mau repotke kowe kabeh. Iya, Pak. Aku tak gawe luwangan dhewe. Oh, Alah, malah latihan kadrok. Ayo senengan kowe. Wis, Mbak. Ngadeg-ngadeg ana
lho, Mbok. Kon godhog banyu ae iki. Ya matur nuwun, aku wis mbok rengkuh. Lho, Mbok. Kejaba kuwi wong pancen kahanane saiki kaya ngene, ya kabeh tanggung jawab ki ning anak, Mbok. Ayo. Sampeyan ning pungkuran kene aku tak omong-omong karo adikku. Godhog banyu, Mbok. Arep gogo apa? Iku engko bapak diplocot, Kurang ajar. dikuliti. Aja mulai neng suda lho, Mbak. Omes sudah. Mantune Sarbo. Oh iya lali aku. Iya cecak karek gludong itu lho. Lah iya. Mbak, rene, Mbak. Wis mlebu, aja lebar. Lah kenapa? Ora ndang mulai. Ono apa? Kenapa kau udah jare mbok godhog banyu? Sudah lagi banjir aja mulai kono. Kok malah buka wadi? Oh alah, Sarbo. Mone ndemben cuwilik lho sampe dodong semono ya. Lah kompane kompresore cocok. Ora ngono. Saiki tanggung jawabe omah kene iki aku karo kowe karo Rocky. Ya terus. Lah, persoalane saiki piye carane ben iso ndantuk dhuwit, iso nggo nglagati bapak, iso nggo nambakno bapak. Mergo Bendang apa? waras. Bapak bendang waras. Iki carane piye? Melu Mbut gawe. mbut gawe nek mbut gawe bendang tok dhuwit terus melu sapa? Lah iki kan lagi usum-usume pembangunan. Terus Melok nguli, ngecor ratan. melu sapa? Yo tawa-tawa. Apa melu ngebang Agus wae? Lah ngebang aku sih bendino nyekel dhuwit malah tak nganggur. Ngene, aku duwe solusi. Pengen ndantuk duit ta, Kang? Ah, Pengen entuk duit ta, Kang? Yo, Carane gampang. Entuk duit sing paling gampang iki ngamen. ngamen. Gawa icik-icik wae wis diwenehi duit. Nek umpama sampean karo aku do ngamen ngono kuwi. Ketoke masuk, tapi Saiki Rembangnya anggere dekah bumi. Ah. Mesti lah akeh wong ngamen. ah, Ayo do melu ngamen ae. lah terus mosok ngene ngamen. Terus nek ngamen sing menehi sapa? tur lah kok mbok pikir nemen lah apa. Ketoprak larise ngene kok ngamen barang. Dalem melok ketoprak Wayu Manggala main terus. Toprak ora ndeleren kancane do prei ora pegel piye. Wong kok ora dipraini. Sesuk prei ya. Alhamdulillah. Ya, Tur neh. Bapak loro ya ora ngarah mari wong jarene Dek, tak omong. Lah kok Omongane adikku Rocky memang ketoke ana benere. tegese Neng bendang entuk duit iki nganggo cara. carane Sampeyan anut aku ya. Kowe anut aku sing penting entuk duit kanggo ngopeni. Bapak. Kudu anut aku gelem. Ya wis pokoke entuk dhuwit nggo ngopeni bapak majian uripe aku diamuki terus. Nah ngene. Madhep rene to. Sing penting entuk Dhuwit nggo ngrumati. bapak. Sayang aku karo bapak. Yo. Mosok kowe ameh merkosa aku. Ora. Bentuk duit. Eling aku yo lanang lho, Tro. Iya. Sing penting entuk Dhuwit. nggo ngrumati. Bapak. Aku lanang. Iya iya. Bocah iki ndak do mendem piye? Jarene mau aku ra ketang rekoso gelem. Terus. Sing penting ra entuk duit. Yo. Lah iya. Aku bapak no. Wis to. Sing penting ra entuk duit lah, Dik. Penting bayaran. Nah, penting entuk duit nggo ngrumati bapak. Darmono. Aku ape diperkosa wong loro. Gombale simbok biyen. Oh nalika simbok dadi PK. Ya, ayo nggo. Dong perkara. Aja.
yo ora tau njejeg ketuane ate. Wis Kang, sampai timbane kepancal aku sing nganggono. Wah semangat. Wah nyepe. Ayo Tinggo. Kek pengen nganggono apa pengen ngadahi melon? Tulis ah. Wale. Nah, go. Iki roke sopo? Roke mbok biyen. Meneng to. Menawa biyen susune mbok iki muk cilik ya. Saiki gedene ra umum kok. Aku dhewe turu mbok mengkurep aku kagepan. Masa nganggo? Ayo. Iki. Ayo udah Tinggo. Weh. Woi. Iki nganggo mobil apa penyiksaan? Lah kecilian deh. Kecilian deh. Pentilku metu. Pentilku metu. Iki ndak. Ora ngono. Tak pikir-pikir lho. Wahyu ora lakon iki lho ning ndi ngono lho. Bocah iki setan. Hei, pentilku aja unyer-unyer. Rasane mak klenyer ngono. Ayo nggo. Ayo Tinggo. Nah. Alah yo. Ayo nggo. Yesus ya. Iki jaman mbok cilik cah. Tanggo aku gedine ngene. Pokoke kudu gelem. Sing penting Entuk dhuwit kanggo pragati bapak. nah, jabang bayi. Macem. Masa wong wedok kok gundul? Lah iya wong wedok kok gundul. Ana ngene, saurunge digoni rambut. Nah, Mergo Kang Sendor iki lambene loro. nah. Dinggoni kacamata. Ngono. Oh iya Kak. Dadi arep guri. Iki ora cangkem cengel goblok. Sik masuk. Masa wong wedok kok kita botak. Lawang ke Cina. Anggotane Shaolin nih. Oh alah yo. Yo wis kene ditutupi kene. Nah, ngono. Karo iki. Golek sego sak pulukan iku angel ngene lah yo. Lah, saiki tak atur, tak latih sik. Ate. Heeh. Engko nek susumu sing tengen tak penyet muni cetet. Iya. Nek pengen mateni susu kiwa cetut. Jajal. Aduh, kebanterno. Lan-lana demek kok cowonget. Bayangmu nggone bojone terus Iya. wong iki. Iya. Hah? Cetek. Terus piye? Nyanyi. Iki mateni. Karo cicik-cicike. Sapa man? Oh, alah dar. Cetet sik ah. Ojo lali aku. Cetek. Cetut. Cetek. Cetut. Muni ah. Cetek. Cetut. Lah dipateni ya. Oh, alah. Belum rampung. Cetek. Oh, alah Darmono. Bojo dicari. Anak wahyu. Jaluk lakono. Perasaan nek sairiku kok iki lha apa? Gatel. Iki rambutnya sapa? Sing ra sapa? Boneka cantik dari India. Ngono lho.
Lah aku yo iso kuwi kok. Boneka. Boneka cantik dari India. Boleh dilirik, tak boleh dibawa. Dibawa. Caca. Dicetek. Dicetek. Ngenteni nek disetel. Oh iya. Cetek. Dibawa. Loh. Boneka cantik kan di. Ora ro, sing gawa sapa? Pisanan, Bro. Oh, pisanan boneka digawa sapa? Nah, Cetek. Boneka cantik dari India. Boleh dilirik, janganlah dicatut. loh, kok dicetut? Lah urung bar dipateni cah iki ya. Oh, nganti bar sik. Ora ngono. Kowe kok kudu demek kene merangsang piye? Aku nyawang susune sendok iso bergairah. Engko tak miki. Wong urung bar lagune urung sabrok-sabrok ala keri-keri ngono urung. Kayak sabrok-sabrok ya. Iya no. Kayak sagrok-sagrok ya. Cetek. Sabrok-sabrok ala. Urung aku. Nyanyine urung kok wis sabrok-sabrok. Aku kudu ndang disabrok. Dicetek. Ngenteni disetel. Ya ya. Sik. Cetek. Boneka cantik dari India. Boleh dilirik, janganlah dibawa. Alah sabrok. Alah. Catut. Loh. Jangan jambok mati. Setrume. Ning masuk. Saiki Domoro Seren Lapa? ana tontonan toprak. Toprak Wayu Mangkala kok bentuk dhuwit. Ana apa, Cak? Kebon rambut. Sik tak ngenane. Dong ini tak gak nyingkap ngarep aku. Sik to, upamane kowe wedok tenan apa payu rabi? Alah tak nyah-nyohno. Iki seperti Darmono ayo no. Mangkat yuk. Ayo makan yuk. Nanti ngamen. Ya